Duduten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggiya pepadang Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula wonten paring adhawuh Yayi. Monggo Koko Prabu, mugia paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo, Kresna Gage. Si Adi ngempirsa dening kadangku si Arimbi, ora ketang sithik si Adi tuturu kalawan si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire. Ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane. Ya kuwi si Jabang Tetuka. Iya, Koko Prabu, menapa mboten prayogi paduka? Pun kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh, yen si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndarawati. Mula sing wigati lan sing baku si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten.